Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kabare kanca-kanca, mesti apik-apik ya. Lah iki Mbak Nunung ngarep review unit stok sing ana nek showroom Cebolek. Wingi bar kok ketanen iki ganti Cebolek. Lah kanca-kanca sing kepengin golek mobil, tonton sampai habis, jangan di-skip. Siapa tahu ada yang cocok dengan pilihan kanca-kanca. Iki Mbak Nunung stoknya walaupun berbodo teweko terus wakih. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash depot apa bunga. Ayo Mas Mbak Pak Mae sing kepengin ndang rene. Sing ijol iku kudune rene padha ndelok mobile enak. Lah nek ora ndelok mobil kira-kira ndek angil. Masalah apa jenenge mobilku kudu ndelok. Pemeneh mobil second ya. Sing wingi sempet do teko, monggo nek kepengin ndang rene iki stoke Mbak Nunung wakih. Dari manual matic dari harga 95 juta sampai 400 lebih ada. Yuk ndang sacet celak payu iki sing akeh putih skincarean, mobil juta umat, Kamotesa RT. Nah, iki jebodo apa ora ya? Wes sing penting Mbak Nunung ucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sing seneng channel iki aja lali di-subscribe, di-like, di-share ke teman-temannya, pahalanya makin nagih. Ya. Wes bismillah langsung ae ya. Ini Mbak Nunung kedatangan all new Avanza G 2012 putih skincarean plat K, Kamotesa RT, mobil juta umat, ayo ndang sacet celak payu. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Saya wingi rakumanan ndang rene pumung iki ana wis selo ya. Monggo sing kepengin tukar tambah mobil cilik jolo gede padha gede monggo ndang rene. Jual blas ya ora apa-apa. Sing penting plate lokal ya. Mobile apik, tinggal pakai. Oh ya ganteng, tipe tertinggi mak. Ayo monggo. Ra usah khawatir nek gone Mbak Nunung ki barangnya jaminan. Plate lokal, insya Allah apik-apik. Lanjut lagi. Avanza ganti ana Grand New Xenia R Sporty ya. Tipe tertinggi, warnanya juga putih skincarean. Udah ada keluar ini ya. Ini jengene nek Avanzane Avanza barong. Nek iki Xeniane barong iki ya, wis ora metu. Tumpakane enak, plate lokal, wis istimewa barenge. Monggo kanca-kanca sing butuh ayo di suarane TKI sing nyenengno keluargane ra usah dhuwit ngumpul. Duit sithik iso kredit nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Nek masalah syarat banget gampangnya ya. KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan BCA. Tenornya bisa 6 tahun, bisa bunga putus. Padha rak pengen, monggo sing kepengin yo ndang sacet. Duit sithik dikelompokno, nek ora ngono ora nyantel. Semangat pejuang rupiah. Ha ya. Ki balik meneh gone Grand New Xenia R Sporty tipe tertinggi ku bedane ya iki didono Mbak Nunung. Iki bedane bempere ya, iki asli bawaan dari pabrik jadi uga tambahan ganteng. Spione wis ana ratinge, Dek ya. Joke anji Kamotesa RT, peleke iki dua warna. Jadi luwih ganteng. Monggo ini jarang ada. Terus nek nggone ora muni. Terus nek Mbak Nunung iki jarang 6 sasi pisan lho durung mesti ana. Monggo kanca-kanca sing butuh, sing kepengin ndang rene. Aja nyampe ngene, lho Mbak wis payu, wakih ngene iku. Kejadian iki, Mbak Nunung wingi urung sempet review, iki review mangkane sing wis nonton, sing duwe karep ndang rene selak payu. Iki 6 sasi pisan durung mesti ana. Lah wis saiki wis ra produksi. Iki jengene Grand New Xenia R Sporty 2018. Plate K, tangan pertama dari baru. Warnanya putih skincarean, Kamotesa RT tipe paling tinggi. Ini dijual khusus kredit 145 juta, kalau cash 150 juta nego di tempat. Monggo yo satset yang pengen tanya-tanya
atau minta gambar hitungan atau apa, langsung di 082 225 07 3658. Ora usah wedi. Saya gowo Mbak Nunung balesi chat ngangkat telepon. Semuanya jadi satu. Nek masalah koyok nyoting koyok nganu bagiannya Mas Ali. Jadi kita berdua harus kompak ya. Ayo kanca-kanca ndang satset. Iki Mbak Nunung kedatangan iki pokoknya anyar kabeh iki. Wanget-wanget kok gorengan pia-pia mentas lho kawajan. Dadi apik-apik, plate yo lokal, mobile lah istimewa. Iki Expander Cross 2019, pemakaian 20. Matic ya teman-teman. Ini Matic jarang ada, platnya K. Sopo sing arti tumpane Expander ya. Paling terkenal puenak mentul-mentul. Sobek empuk, kamote SRT. Spione iso nutup dhewe, kuncine keyless. TV bawaan dari pabrik, sensor belakang paling lengkap, tipe tertinggi ya iki. Nah, ini dijual khusus kredit 250 juta, kalau cash 255 juta nego di tempat. Expander Cross. Jadi nek gue Mbak Nunung ki stoknya Expander ada 10 unit. Nek kanca-kanca kepengin golek sak ngisore ya ono, dadi dipadengi terus, buka tonton sampai habis. Insya Allah ada. Berbagai warna ada ya, silver, hitam, putih ada semua. Leader penjualan, platnya juga lokal. Nek iki wis aja diragukno, istimewa jaminan pokoknya ya. 250 juta khusus kredit, 255 juta nego di tempat. Ayo mae sing kepengin ijol monggo lho sedia Mbak Nunung wakih. Nah iki padha lagi teko lho. Lah kok padha iki piye ta? Bulane padha, cuma beda tahun sama ini manual sama matic. Nah iki lagi teko neh wanget-wanget kok gorengan piye-piye. Ini jenenge Expander Cross manual 2021. Platnya lokal, warnanya putih skincarean, kamote SRT, tipe paling tinggi ya. Ini ada apa? Spionnya bisa nutup sendiri, kuncinya keyless. Pokoknya wes nyaris seperti baru. Mbak Nunung di manual, di matic tinggal pilih. Ini dijual khusus kredit 245 juta, kalau cash 250 juta nego di tempat. Ngapunten pletoten jarang ning kamera, jadi saya pletot kabeh. Iki full variasi bawaan dari pabrik ya teman-teman. Jadi konco-konco nek butuh mobil iki ra usah rene ra apa-apa. DP online iso nanti dibantu Mbak Nunung kok. Aman, insya Allah amanah. Modelnya apik ya, lampune celirit, jeng gubedi ya ono. Wis pokoke super. Expander Cross 2021, rak kaleng-kaleng 2021. Ekonomis harganya. Iki manual sing ekonomatic. Wis kari milih plate lokal semua, tangan pertama. Ini kilometer baru 25.000, jarang ada ini juga ya. Ini 6 bulan sekali belum tentu ada. Ayo monggo sing butuh yuk satset. Nah, lanjut lagi bar putih skincarean. Nek cross iku apik ya Mas, peleke iki lho. Peleke beda ya. Jadi dua warna, ganteng luwih gagah. Nah, sing kangen karo apa iki Toyota Calya wabung mentur monyor-monyor kok gincule Syahrini. Monggo yuk satset rene yuk. Iki mobil sejuta umat ekonomis kamote SRT tipe tertinggi Calya G 2017. Monggo ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Monggo yuk. Wapik mobile nyaris baru. Yo. Nah, iki sing butuh mobil cilik. Bangkune loro. Ya, cah nom apa ibu-ibu sing kepengin ngeterno anake. Jen ora kodenan, monggo. Ini jengene Agya G TRD Sportivo manual 2018. Platnya K, wirite pol, pajeke murah. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Nanti bisa pilih warna ya, abu ada, putih ada, platnya juga K. Ayo monggo.
Jadi kanca-kanca nek tuku mobil iki milih kualitas ya. Aja madakno, Mbak aku tuku nang kono kok murah lah, ciplate B butuh balik nama, juga namanya tangan kedua, nek Mbak Nunung kan tangan pertama. Jadi beda, dodole lah iki yo gampang nek tangan pertama nggih. Dadi aja dipadakno, nek B ku yo leren mutasi. Nek pajak yo angil, nek ngene iki 10 menit jadi. Wis ngono wae matur suwun. Lanjut, ini ada Sigra M. AC double, dingin. Kamote SRT, lampunya LED ya, wis putih ya, model terbaru tahun 2022. Ayo monggo, sing butuh yuk. Mobilnya wirid, kamote SRT, cocok dienggo mantenan iki. Rame-rame tahun enum, pajaknya murah. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Ayo mae padha rak kepengin. Iki bensinnya murah pol 100.000 so mubeng Semarang yo iki. Sigra M 2022 rak kaleng-kaleng lho paling num 2022 warnanya abu. Wingi Toyota Calya 2024 bablas tanggane kabeh 3 unit. Ayo monggo yo sat-set yo. Nah sing kepengin mobil neh wirid juta umat yo iki neh. All new Avanza G 2012 manual, platnya K, warnanya hitam, mau gedileng ya. Full variasi, istimewa mobilnya. Kalai karo anyar ayo. Marai iki tau anyar, jadi kalai karo anyar. Nah, iki wirite pol tipe tertinggi ya, jarang ada. Wingi sempat kosong, Mbak Nunung iki nekakno neh. Jadi ana warna ireng, ana warna putih. Monggo kari senengane sampean, bisa cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. All new Avanza G 2012. Ayo mae, Pak, apa rak pengen Pak apik lho Pak. Ayo sing do duwe pedet. Wedhus didol ayo dienggo DP mobil, dienggo lunga rame-rame. Lanjut garasi 2 Mas. Oh iya are. Ijo ana sing keri. Nah iki ana Mobilio E manual 2018. Mata sipit platnya K, putih skincarean. Tumpakane paling penak duwowo. Nah pajake murah ya iki. Iki dijual khusus kredit 170 juta. Kalau cash 175 juta nego di tempat. Mobilio E manual 2018. Putih skincarean lagi. Kenapa Mbak Nunung seneng putih? Yo request kanca-kanca dejelwane putih. Tapi ya tak semuanya itu ada masanya. Nah, iki sing kepengin kirgane pira ya? Iki sing kepengin kebaran karo Mbak Nunung, sateng ya, Pajero-ne. Oh ya, warnane padha. Tumpakane padha ning penake pol iki. Iki jenenge Grand New Avanza Veloz 2015 ya. 2015 pemakaian 16 manual. Wingi sapa sing takok iki lho teko plate K. Apik, wis istimewa, jarang ada udah ada keluar. Nek masalah tumpakan penake pol. Monggo, ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Grand New Avanza Veloz 2015 pemakaian 16. Mobilnya apik, kari ngego istimewa. Ayo, sing kepengin yo. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Ini ada Agia G. Matic lah ya, Agia G Matic 2019, warnanya putih skincarean, platnya H. Hanya monggo sing kepengin nyenengno anake bojone yuk ndang satset. Nah iki regane murah, ramah di kantong, pajake yo murah. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Agia G 2019. Sing pengen rada dhuwur ya ana iki Mbak Nunung kedatangan Roxy. Roxy tipe apa ya? Roxy tipe X. X-Matic 2021, warnanya putih skincarean juga ya.
platnya K, mobilnya puenak, dhuwur, gagah. Bahane wae gedene ngene. Padha karo ban ras ya, ora kaya ban apa iki? Brio, dadi beda. Ki spione wis iso nutup dhewe, kuncine kiles. Monggo jarang ada loh ya. Ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat Mbak Nunung rodok pletoten marai lagi do teko kabeh, jadi maklum ya. Alon-alon Roxy X Matic 2021. Platnya K, putih skincarean, dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Monggo koco-koco yang suka channel YouTube-nya Pahala, jangan lupa di subscribe ya. Di-share ke teman-temannya, pahalanya paling banyak. Matur suwun. Mbak Nunung kedatangan lagi ya, pokoknya nek nggone Mbak Nunung ki anyar-anyar terus. Istimewa mobilnya plate lokal. Jaminan pokoknya bolo. Ojo do wedi, monggo mriki. Nggone iki acine nggone tengah desa. Tapi alhamdulillah nyata mobilnya banyak pilihan. Platnya lokal, bisa kredit, cash, tukar tambah lagi, apa jual bebas pokoknya. Monggo. Nah ini Ras S TRD Sportivo manual 2019, tangan pertama dari baru, platnya K, wes super istimewa, tipe tertinggi, spion iso nutup dhewe, kuncinya kiles, kilometer baru 45.000. Ayo mas-mase, mbak-e, yuk, monggo, mobilnya wapi, iki ono manual, ono matic, platnya hampir sama tapi cuma beda ya, beda manual sama matic. Ini dijual khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta nego di tempat. Mobilnya jaminan nek eli ojo dibayar. Iki full airbag depan tengah ada bawaan dari pabrik. Mobilnya ganteng, gede, tuwane enak. Matane sipit. Tipe paling tinggi ya. Ras S TRD Sportivo manual 2019. Ngomong-ngomong beras, mluwayu nek Expander gitu kan. Sing tuwane mentul-mentul, sobekre paling empuk deh ya. Gede, mobilnya kayak kebo, lampune selirit. Dan celirite ngene ya. Ki nganu, spione iso nutup dhewe. Kuncine kiles. TV sama apa itu? Sensor belakang asli bawaan dari pabrik. Iki jenenge Expander Ultimate 2018. Putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Monggo mak, sesuaikan budget mae, kurang gampang ning kene ki iso kredit tenore paling suwi 6 tahun mae iso bunga putus. Nek dineh nek ana mak di showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Monggo. Lanjut putih kabeh ki piye? Nah, iki apa dhewe mobilnya apik. Istimewa, wirid. Iki jenenge Agia-G manual 2017. Iki wis LED lampune ya, ganteng. Nah, iki 12 putih skincarean, jarang ada. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Agia-G manual 2017. Monggo. Saya kepengen mobil sejuta umat ya iki neh. Toyota Calya G 2023, warnanya putih skincarean. Ayo, angger dino payu, leader penjualan satset. Nah, ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Toyota Calya G 2023, model terbaru, lampunya udah LED, alisen celirit, ya bempernya sarang tawon wis ganteng, peleke 2 warna, tipe tertinggi, jadi iki spione iso nutup dhewe, ya, tinggal cetik. Nutup krek, jadi gak usah mingkopno. Monggo mak, sing kepengin mobil nom, duwe sithik, wirid, pajke murah, kamote sak RT. Pindah lagi.
Sing kepengin Matic duwowu gede ekonomis iki meneh. Iki jenenge Mobilio E Matic 2014. Warnanya abu, jarang ada ya. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Monggo sing kepengin. Ya, jadi ning kene iku Mbak Nunung adole mobil sing leader tok, dadi sing penjualane cuwepet. Plate ya lokal. Monggo. Iki ana ireng, iki jenenge Agya G Matic 2016. Cocok kanggo cah nom-nom, mbok-mbok ngeterno sekolah. Ayo, monggo ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Agya G Matic 2016. Warnanya hitam, gendileng, elegan. Nah, iki sing golek mobil sejuta umat. Nah, nggone Mbak Nunung iki mobilnya istimewa, tapi kena ngopo urung payu, golek sapa? Ayo, mas-mase, mbake, pake, mae yo, monggo. Iki pajeke anyar, bar ganti plat. Yuk, satset. Iki jenenge Avanza G manual 2011. Full variasi, mobilnya super istimewa. Dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Monggo. Khusus mas-mas sama bapak-bapak ya, ini Grand Max Blind Van 2015, warnanya putih skincarean, double airbag, DAC, tinggal pakai, siap kerja. Ini dijual khusus kredit 90 juta nego di tempat. Warnanya putih skincarean. Segolek Calya G Matic 2016. Jarang ada, platnya K, warnanya abu. Monggo, Matic tipenya G paling tinggi. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Monggo yang kepengen bisa tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Langsung ae telepon. Iki jenenge Agya S TRD Sportivo manual 2021, warnanya juga favorit juga ya. Putih skincarean, tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri, kuncinya keyless, platnya K. Wiritepol, ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Mbak Nunung gak iso jelasno siji-siji bukae, engko durasine banget duawane semprit engko Mbak Nunung ya. Jadi sekepengen takok luwih detail langsung WA. Matur suwun. Ini ada Toyota Yaris S TRD Sportivo Matic, jarang ada, jenenge nek muni Yaris lele. Ini dijual Matic ya, ini Matic. Ini dijual khusus kredit 155, kalau cash 160 juta nego di tempat. Yaris S TRD Sportivo Matic 2014. Khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Monggo. Putih skincarean omahe, ayo Mak, sacet. Nah, iki mau sediarani Mbak Nunung podo, plate hampir sama, cuma beda. Ini Matic tadi manual. Lah sing ngersake ndang teko, pupung pilihane wakih. Iki jenenge Ras S TRD Sportivo Matic 2019, tangan pertama dari baru, platnya K, Kamotesa RT, mobilnya gagah, tewaknya penak, airbagnya depan sama tengah udah ada, bawaan dari pabrik, spionnya bisa nutup sendiri, kuncinya keyless. Ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Monggo Mak. Nah, sing golek Brio wingi sapa? Iki lho, Mbak Nunung duwe Wanyur 2023, plate ya, putih, lampu sipit, bokong semok. Ayo Mak, dilarisi.
Ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Brio E manual 2023. Lampunya ngene iki mae, sipit. Jalukane cah nom-nom, bokonge semok. Lanjut. Ini ada all new Xenia 2013. Ya, wis all new. Duwe sithik, kamote SRT, wirite pol. Ini dijual khusus kredit 90 juta, kalau cash 95 juta nego di tempat. Ayo sing kepengin duwe sithik, kamote SRT, modele wis apik ya iki. Sacet iki sing kamote iso SRT pol weh ya iki. Iki jenenge Grand Max Minibus 2017. Manual dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Grand Max iki kamote sowa iki, tumpakane enak, wirit buandel yo iki. Cocok segala medan ya. Dienggo catering, dienggo ngeterno nganten, wis pokoke penak-penak pol, wis istimewa. Golek wirit meneh, putih skincarean, iki jarang ada ya. Kemarin ada langsung laku, belum review. Ini ada Sigra M 2018, platnya K, AC-nya double, dingin, tumpaknya penak, wirite pol, pajke murah, kamote ra kaleng-kaleng SRT. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Ayo mak, pajke anyar lo mak, mobilnya apik 2018, pemakaian 2019. Ora kepengen mak lampu LED putih ya ngene mak, penak. Lanjut, yang kepengen Honda Brio S manual iki. Honda Brio S manual 2015, pajak baru, plat baru, monggo, harganya super ekonomis. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Honda Brio 2015. Monggo bisa DP 30 juta. Ayo nanti bisa dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Paling gampang syaratnya, paling gampang jupuke yo iki. Duwe sithik daripada dongan nyari motor. PCE, Vespa, mending tuku mobil rak kodanan, ora kepanasan ijo iso rame-rame. Ayo mae. Semangat pokoknya dicentelno duwite. Sing kepengin tumpakane kaya kapal pesiar, mentul-mentul mpuke ra umum ya iki jenenge Toyota. Apa iki jenenge? Innova V-Matic 2006. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego sak dadine. Warnane apik mak, ora harus ngembari. Dadi kene tuku iki ku kelebihane mak. Kowe liwat wong ngerti, oh iko lho Mbak Eko, oh Mas Eko. Lah iki nek masalah tumpakan ra penak aja dibayar. Paling penak gwedhi gagah. Cara mobil iku anu, raine ombu, gemoy. Kayak sing muni. Oh padha rak pengen ombu ganteng iki. Nah, pol-polan dek ana wabung mentur monyor-monyor kok gijure Sarini ya. Iki jenenge Toyota Calya G 2019. Warnane mentur, no wayune ngene. Apa ora pengen? Ayo TKI luar Jawa yo tanggane dhewe ndi kabare. Ayo dilarisi iki bener wis bar bodho ora apa-apa. Tapi jajare Mbak Nurung wis akeh. Ayo dorene ngopi jagong dirembuk sing penak. Piye? Monggo. Balik meneh ya nggo Toyota Calya tipe tertinggi ya, tipe G. Iki wis model anyar. Lampune LED alise wis celirit. Monggo mae yuk satset, ini dijual khusus kredit 130 juta, kalau cash 135 juta nego di tempat. Toyota Calya G 2019 manual. Monyor kok gijre Sarini. Ayo sapa sing kepengin ndang cepet ndang entuk iki yuk. Mobil apike ngene, wis istimewa, model terbaru. Wis kabeh. Dadi iki Mbak Nunung arep pamit sik. Sing kepengen langsung iso WA di 082 225 07 3658.
piye? Nek sing kepengin takok iso lewat Google Map iso. Nek kepengin luwih jelas meneh telepon, nek ketoke kesasar, telepon Mbak Nunung mesti dijemput. Insyaallah akeh gak kecewane. Mari mobil Mbak Nunung ki plate lokal, warnane wis apik-apik, ya kamote sak RT. Wis ngono wae, matur suwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.